Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahmallahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bil fid darain amin. Syurutul jumati utai kemertelana pira-pira syarate salat Jumat wa adabu lan pira-pira tata kramane salat Jumat. Wa min syuruti lan iku sengase pira-pira syarate salat Jumat antu sholat utai yen disolati. Apa salat Jumat fi waqti dhuhur dalam waktu zuhur. Salat Jumat dikerjakan pada waktu zuhur. Jadi ora ana Jumat qadha ka ana. Wa fi jama'atin lan ing dalem berjamaah salat Jumat. Wa fi jama'ah ing dalem berjamaah yang kusukang ora kurang ada dua apa wilangane jamaah. Ora kurang an arba'ina sing 40 min ahli kamali sing ahli sempurna. Sing melakukan salat Jumat harus 40 paling sithik. Sing mereka ahlul kamal, ahli sempurna wa hum uta ahlul kamal iku arijalu pira-pira wong lanang. Al akhraru kang pira-pira kang merdeka. Al mustautinu nah kang pira-pira kang omah-omah mangkon tetep. Al mustautinuna kang pira-pira kang omah-omah maksudnya mangkon tetep. Wa antu qamar ento dijumenengna apa salat Jumat dilaksanakan salat Jumat fi khitatil balati dalam batas negara. Ora kana di luar batas negara. Ora ora oleh. Wa antakuna lan ento ana apa salat Jumat iku Jumatan iku salat Jumat wahidatan kang siji Jumatane sak siji tok. Ora oleh loro atau lebih. Illa idza asura kejaba nalikane angel al-istima wa kumpul di dalam satu tempat, angel kumpul dalam satu tempat, maka boleh pirang-pirang Jumat. Illa idza asura kejaba nalikane angel istima wa kumpul fata ta'addatu mongko wilangan apa salat Jumat. Boleh wilangan bi hasabil hajati kelawan milang-milang hajat. Wa taqdimul khutbataini lan didhisikno khutbah loro. Wa taqdimul khutbataini didhisikno khutbah loro qablaha ing dalam sedurunge salat Jumat. Wala fayamatu mongko muji sapa khatib Allah ing Allah taala wa sallallahu maca selawat sapa khatib ala nabi ngasih kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yusi lan wasiat sapa khatib bitaqwallah lan takwa marang Allah. Fi kiltaihima maca tahmid maca selawat lan wasiat fi kiltaihima ing dalam karone khutbah ini. Fi kiltaihima ing dalam karone khutbah ini. Wa yaqra'u maca sapa khatib ayatan ing saayat minal Qur'ani sing Al-Qur'an. Oleh maca saya sang Qur'an fi idama ing dalam sajine khutbah ini. Fi idama ing dalam sajine khutbah ini khutbah pertama atau kedua terserah. Wayat'u lan donga sapa khatib donga anul mukminina marang pira-pira mukmin fisaniate dalam khutbah sani khutbah nomor loro min masa yang khutbah ini. Min masa yang khutbah ini. Wala wa isyarat lan disyaratno bayang tuba perintah khutbah sapa khatib. Oleh khatib khutbah qaiman khale ngadeg. Mutatahiran tur khale suci sanga hadas sanga najis. Masturul aurati tur khale ditutupi aurate. Wala wa yajisalan ento lungguh sapa khatib bena khutbatan ing antara khutbah loro, antara khutbah loro khatibe kudu lungguh. Wa yajisalan ento lungguh sapa khatib bena khutbatan ing antara khutbah loro. Wa isma'uma lan aweh rungu khutbataini. Wa isma'uma lan aweh rungu khutbataini arba'in 40. Minal Jumati sayal Jumat khutbah loro kudu didengar wong 40 sangka ahli Jumat. Iku al kamal tadi. Wal muwalatu lan nuli-nuli bena ma interanen khutbah loro. Wa kadzalika lan kaya dene muwalah nuli-nuli bena khutbataini interanen khutbah loro wa bena salat lan antarane salat Jumat. Qala wa min adabil Jumat lan setengah saking pira-pira tata kramane salat Jumat. Ayat tasila utawi ento adus. Ayat tasila utawi ento adus sapa murid huduriya sapa kang ngarepno ngadiri salat Jumat. Wa yubakira lan yento meruput awal waktu. Lan yento meruput sapa murid huduriha meruput al khuruja ing metu ilaiha marang Jumat. Jadi berangkate
ngruput teko ing dalam awal waktu. Wa yusira ing ngekengkena sapa muridu huduriya min qiraati surat kafi sing maca surat kafi. Wa minas sholati lan ngekengkena sing maca sholawat ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaumiya ing dalam dina Jum'ah walatil ing dalam malam Jum'ah. Qala Allah taala wa isaitan teman-teman iso muridu huduriya fi doa ing dalam donga. Donga fi jamina riya ing dalam sakabehane rinane dina Jum'ah. Roja'a musodafati saat dijabati krono Arab metui waktu disembadani donga. Krono Arab metui waktu ijabah disembadani donga. Nah, waktu disembadani donga itu kapan? Misalnya wa ya utai saatul ijabah iku saatun waktu mubhamatun kan disamarno. Wa ya utai saatul ijabah iku saatun waktu mubhamatun kan disamarno. Arjaha utai luwih di arep-arepe. Saatul ijabah indal aksarina membelu akeh ulama. Yang paling diharapkan saatul ijabah mau menurut aksar ulama annaha iku saat temene saatul ijabah akhir saat niku akhir waktu miyaumiyah sing dina Jum'ah. Jadi akhir waktu sanga dina Jum'ah dadi bar ngasar hari Jum'ah meh maghrib malam setu. Wasabata tetap fi sahih Muslim dalam kitab sahih Muslim Sahifah 853. Apa sing tetep ana sunni saatul ijabah. Apa ana sunni saatul ijabah iku ma waktu bena julusil imam ing antarané lungguh imam alal mimbari ing atase mimbar ila ing kiza salat tumeka rampung salat. Karena kitab sahih Muslim saatul ijabah iku terjadi ninggone waktu antarane lungguh imam ninggone mimbar untuk khutbah iku sampai rampung sholat. Tapi ora kok semuanya itu satu ijabah, pokoknya di tengah-tengah itu boh menit yang pertama apa yang kedua apa yang ketiga itu disalarno wis. Wala wa yaqra lan yen to maca sapa muridu huduriha pada salami maca ing dalam sabadane salam min sholatul jumati sing salat Jumat maca al-Fatihah ing surat Fatihah wal ikhlas lan surat ikhlas wal muawwidzatain dengan surat muawwidzah loro qul a'udzu birabbil nas macane sab'an kelan ping 7 sab'an kelan ping 7. Wala sholatu tatawwi utai mertilan sholat sunat alam mertia sira ana sholatai seni sholat iku afdhalu ibadati badani kuli utamane ibadahe awak. Sholat adalah utama-utamane ibadah badan awak fa fardhu mangko te fardune sholat iku afdhal faraidi kuli utamane pira-pira kefardunan. Wa nafluha utai kesunatane salat iku afdhalun nawafil iku luwih utamane pira-pira kesunatan. Wa fil hadis qudsi lan tutur ing dalam hadis qudsi. Apa sing tutur ing dalam hadis qudsi wala izalan ora kisir-kisir sapa abdi kawula ingsun. Iku ya taqarrabu iku ibadah keparak sapa abdi ilayya marang ingsun Allah. Bin nawafili ibadah keparak lan pira-pira kesunatan hatta hibah sing seneng sapa ingsun. Hu ing abdi. Jadi orang kisir kawula ku ibadah kepada saya dengan melakukan kesunatan sehingga saya senang dia. Wa nawafilu utai pira-pira kesunatan atau ibadah sunat Jawa biru pira-pira kang nambeli lil fardhi marang pira-pira kefardunan. Dadi salat sunat nambeli marang salat fardu. Puasa sunat nambeli marang puasa fardu. Begitu juga seterusnya. Haji sunat nambeli marang haji fardu. Wa biyalan kelawan nawaf lan iku kelawan nawafil. Wa biyalan iku kelawan nawafil rafu darajati utai diangkati pira-pira derajat. Dadi wong derajate ini swarga diangkat mergo memperbanyak nawafil waktu ning donya. Selain wajib ya harus iki. Dilakukan ya wajib. Wa sholatun nafilatu utai salat sunat katsiratun iku akeh. Watang kosmen kebagi apa sholatun nafilah. Watang kosmen kebagi apa sholatun nafilah. Ila kismeni marno bagian kismin rupane bagian latus kang ora disyariatno fi dalam kismin. Apa sing ora disyariatno al jamaatu apa berjamaah. Wa kismin nama luruan bagian tus kang disyariatno al jamaatu berjamaah fi dalam kismin. Al kismul awalu utai bagian kang pertama. Anafiliku pira-pira salat sunat alati kang latu sura kang ora disyariatno fiya ing dalam lati nawafil apa sing ora disyariatno jamaah atau berjamaah faminda mengko sing asane nawafil
alati latus fil jamaah salat sunat sing ora disarankan untuk berjamaah famina sing nawafil alati latus fil jamaah rawatibul maktubati utai pira-pira salat rawatibe pira-pira salat fardhu qobliyah ba'diyah salat qobliyah ba'diyah wa fil hadis lan turun dalam hadis manutai sabane wong salat iku salat sapa man isnate asrota kelawan rolas rakaatan apane rakaate fi yaumin ing dalam sedina latihan suwengi bana mongko bangun sapa Allah Gusti Allah lahu manfaat keduwe man Allah bangun baitan ing omah fil jannati dalam swarga. Nah iku 12 rakaat iku apa? Arbaan rupane 4 rakaat. Qabla dzuri ing dalam sunni salat zuhur. Wa rakaataini lan rakaat ba'du ing dalam sabatane zuhur. Ba'du ing dalam sabatane zuhur wa rakaat ba'da maghrib ing dalam sabatane salat maghrib wa rakaat ba'da isya ing dalam sabatane salat isya wa rakaat qabla fajr ing dalam sedurunge salat subuh. Qabla fajr ing dalam sedurunge salat fajar atau salat subuh. Rawang retakan yang hadis Muslim. Maka doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam manute sabane wong hafal ing ngrasa sapa man ala arba'in ngase 4 rakaat. Qabla dzuri ing dalam sunni salat zuhur wa arba'in 4 rakaat ba'da ing sabadane salat zuhur harama mongko ngaram iman sapa Allah Gusti Allah ala nari ing atase neraka. Haram pun neraka wong sing ngrasa 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat setelah zuhur. Rawang retakan yang hadis sahabat Tirmidzi Imam Tirmidzi. Qala wa rawajita sapa Abu Daud annahu istune kanjeng Nabi sallam qala kanjeng Nabi rahimallahu muga-muga wala sapa Allah Gusti Allah imra'ane wong suci salat kang salat sapa imra'an qabla asr ing dalam sedurunge asar salat arba'an kan 4 rakaat qobliyah wis wa abdul hadir rawatib utawi utamane iki la pira-pira salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib yang sakmonake iku mau sing paling afdol ar-rakaatani iku salat iku 2 rakaat. Ar-rakaatan iku 2 rakaat qabla fajr dalam sedurunge subuh. Dadi qobliyah subuh iku sing paling afdol. Ar-rakaatan iku 2 rakaat qabla fajr dalam sedurunge subuh. Wa fil hadis mangko diturin dalam hadis rakaat al-fajr utai salat 2 rakaat fajar maksudnya qobliyah subuh. Utai 2 rakaat fajar yani qobliyah subuh iku khairun iku lebih bagus minat dunya tinimbang dunya. Wa malam perkara fiya ka ing dalem donya luwih apik tinimbang donya sak isine. Salat rakaat qabla subhi sebelum subuh. Rawahu ratakan ing hadis Muslim. Qala wa yunda bulan disunat tafifu apa ngentengno rakaatane qabla fajri. Sunat melakukan 2 rakaat qabla fajri mau sunat dipersingkat, dicepetno. Wa yaqra'u yen to maca sapa musolli fi ma indal rakaatane qabla fajri. Maca qul ya ayyuhal kafirun surat qul ya ayyuhal kafirun wal ikhlas lan surat ikhlas. Qala wa ayataji alani turun miring sapa musolli badha umaita sabatan rakaatane qabla fajri ala syikil aimani ngase sisih kang tengen mustaqbil kiblat kali madhep kiblat. Dadi musolli setelah salat rakaat qabla fajri sunat turun miring sisih kanan. Dadi sirahe ning lor. Dadane ning madhep kulon. Madhep kiblat. Sisih kanan madhep kiblat. Sunat turun miring, turun ora turu, turun. Qailan kali ngucap Allahumma Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil. Do Allah Rabba Jibril kang dadi pangerane malaikat Jibril wa Mikail lan pangerane malaikat Mikail. Israfil lan pangerane malaikat Israfil wa Rabba Muhammad lan pangerane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu nyun barso ingsun bika kelan panjenengan minan nari saing neraka. Oleh ngucap Allahumma Rabba Jibril sak teruse salasan kelan ping 3. Wala wa minha lan iku sengase nawafil allati la tusra fil jamaah. Salatul witri utawi salat witir. Wa fil hadis lan ing dalam hadis apa ing dalam hadis apa sing ing dalam hadis innallaha sunna Allah. Innallaha sunna Allah taala witrun iku ganjil. Yuhibbu senang sapa Allah al witra ing salat witir. Fautiru mongko salat witir sira kabeh ya Al-Qur'an ya Al-Qur'an. Wa innallaha sunna Allah saat amara teman-teman perintah sapa Allah kum sira kabeh bi salatin kan salat iya kang uti salat khairun iku bagus lakum uti sira kabeh min khumrin ami tinimbang abange raja kaya Allah perintah marang kowe salat tersebut wae apik kanggo kowe tinimbang abange raja kaya abang itu oto abang iku apian salat tadi. Jadi
Wah, unta abang iku bondo sing paling apik menurut orang Arab. Ya iku luwih apik salat iki daripada raja kaya abang unta abang. Wa ya utawi salat iku al-witr iku salat witir. Wa ya utawi salat iku al-witr iku salat witir. Ya qobliyah subuh khairun minad dunya wa ma fiha, berarti ya luwih dhuwur maneh ya hormat dunya fiha. Wa ma fiha iku ya termasuk kumrinaan barang. Ola wa akal witri utawi sithik-sithik salat witir iku rakaatun iku sak rakaat. Wa tufalu lan dilakoni apa salat witir, wa tufalu dilakoni apa salat witir bil autari klan pira-pira rakaat kang ganjil. Klan pira-pira rakaat kang ganjil iku 1 utawa 3 utawa 5 kok ganjil. Ila ida surat muka 11 rakaat paling akeh 11 rakaat. Wa fi qaulin ing dalam kala siji ila salah surat muka 13 rakaat. Nah sing ngarani paling akeh salat witir 13 rakaat. Kala waktune salat witir iku ma perkara bena salat isya ka antarané salat isya ila tulul fajri tumeka metune fajar. Metune salat witir iku antarané salat isya sampai metune fajar. Nah, senajan salat isyae dijamak takdim. Pokoke bar ngakon salat isya iku wektune salat witir. Nah, dan mau dijamak takdim salat isyae ya dilakoni setelah salat isya senajan urung manjing maghrib. Manjing apa? Isya. Senajan urung manjing isya wis boleh salat witir kalau salat isya dijamak takdim. Qala wal afdalu sampai fajar metu. Wal afdalu tekali utama liman keti wong ya khawu kang wedi sapa man. Wedi alaya kumain ora tangi sapa man. Tangi min akhir lari sing akhir dalu bagi wong sing takut tidak bisa tangi akhir dalu. Wal afdalu tekali utama iku ayuti iku ento salat witir sapa man. Ayu tira ento salat witir sapa man awalahu ing dalam kawitan lail. Waliman lan kedue wong toma akan kemecer sapa man ayaku maita tangi sapa man tangi dalu. Bagi wong sing kemecer mengharapkan bisa tangi akhir lail sing afdal ayu tira iku ento salat witir sapa man toma ayu tira ento salat witir sapa man toma akhir ing dalam akhir lail. Wala wal faslu temisa fi ing dalam salat witir iku afdal utama minawasi timbang nyambung. Misalnya salat witir utama timbang nyambung. Waktu nyambungnya sak rakaat dadi masalah salat witir 3 rakaat dipisah. Nanti sak salam apa rong rakaat salam terus salat sak rakaat neh. Iku jenenge faslu. Iku luwih utama daripada waslu 3 rakaat 1 kali salaman. Kalau 5 rakaat dipisah-pisah 2 rakaat salam terus 1 rakaat salam. Iku faslu iku lebih utama daripada 5 rakaat langsung 1 kali salaman. Wa isabulan disunahno baya Quran ta maca musolli fi rakaati fi rakaati ing dalam pira rakaat asalasi kan 3 al akhirati kang akhir tadi salat witir iku ya rakaat ganjil paling banyak 11 rakaat. Nah ini kalau musolli salat witir sampai 11 rakaat maka pada rakaat 3 yang akhir 3 rakaat yang akhir sunat musolli maca surat as-sabbih ing surat sabbih isma rabbikal a'la fil ula dalam rakaat pertama wal kafirun lan surat kafirun bisaniyatin dalam rakaat nomor 2 wal ikhlas lan surat ikhlas wal muawwidatain lan surat muawwidah 2 fi salisatin dalam rakaat kan nomor 3 wa ya kula ento ngucap musolli ibadah ing sabatane salat witir ngucap subhanal malikil qudus salasan kelawan ping 3 subhanal malikil qudus kelawan mau suci Rojo al-Qudus kang maha suci. Diwaca ping 3 subhanal qudus, subuhun qudus. Utai panjenengan iku subuhun iku kang suci, kudusun tur kang suci Rabbul malaikat iku pangerane pira-pira malaikat wa ruhilan malaikat Jibril. Jalalta as-samawati wal ardo bil izzati wal jabarut. Ngeratani panjenengan as-samawati pira-pira langit wal ardo lan bumi bil izzati kelawan mulya wal jabarut lan maksa wa ta'azzazta bil qudrati lan mulya panjenengan bil qudrati lan sifat kudrat wa qahar maksa panjenengan al ibadah ing pira-pira kawula bil mauti lan mati. Allahumma Allah a'udzu nyuwun saingsun biridho kalan ridho panjenengan min sawatika saing bendu panjenengan wa bi mu'afatika lan kelawan nyelametno panjenengan lan kelawan nyelametno panjenengan nyuwun barusa men uku batika saking
siksa panjenengan. Wa bika lan nyuwun barokah bika kelan panjenengan mingka saing panjenengan. La usi ora bisa gebak sapa ingsun. La usi ora bisa gebak ingsun sanaaning pengalem alaika ing asih panjenengan. Anta ya panjenengan kama atenen takoy oleh ngelem panjenengan ala nafsi ka ing asih zat panjenengan. Wis. Wala minha lan iku setengah sangking nawafil alati la tusra fil jamaah. Wa minal setengah sangking nawafil alati la tusra fil jamaah salat duha utahi salat duha. Wa ya ta salat duha iku salat mubarakatun iku salat kang dibarokahi. Akal wa teli sidi-sidi salat duha iku rakaatan iku rakaat. Qala wa tufalan dilakoni apa salat duha asfaan kelawan pirang-pirang rakaat kang ganep. Rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat, 36. Ila isnate asrota tumeka 12 apane rakaate paling akeh 12 rakaat salat duha. Dilakoni kelawan rakaat sing ganep 2 rakaat atau 4 rakaat atau 6 rakaat atau 8 rakaat sateruse. Paling akeh 12. Wa fil hadis lan dalam hadis manut saban wong salat iku salat sapa man ha ing salat duha rakaatin kana rakaat lam yutab mengko ora ditulis sapa man minal ghafilina sing asing pira-pira wong kang lali. Aw arba'an utawa 4 rakaat kutiba mengko ditulis sapa man minal musinin saing pira-pira musinin wong sing gawe bagus. Aw sitan utawa salat duha kelawan 6 rakaat kutiba mengko ditulis sapa man minal qanitin sing asing pira-pira wong kang taat. Sing asing pira-pira qanitin wong sing taat. Aw samanian utawa salat duha kelawan 8 rakaat kutiba mengko ditulis sapa man minal faiz sing asing pira-pira sing bejo. Aw asron utawa salat duha kelawan 10 rakaat. Aw asron utawa salat duha kelawan 10 rakaat dalam kitab mengko ditulis ali ngatasé man dambun apa dosa zalikal yauma ing dalam kono dina. Maka dosa yang dilakukan hari itu ditulis jadi 10. Nek salat duha 10 rakaat. Aw isnate asrota utawa kelawan 12 rakaat. Nek salat duha 12 rakaat bana mengko bangun sapa Allah Gusti Allah lakukan areman betane ngomah fil jannati ing dalam swarga. Rawang retakan yang hadis sobal bagi membagi. Kalau waktu ni salat duha iku min khini tartafi iku mulai sangka waktu ni munggah. Iku min khini tartafi iku mulai sangka waktu ni munggah. Asyam soba serengenge munggah karumken kaya sak tumbak. Kaya sak tumbak ila zawali temeka ling sire serengenge. Iku waktu ni salat duha. Mulai serengenge munggah kira-kira dhuwure sak tumbak menurut pandangan mata. Dhuwur satu mbak menurut pandangan mata sampai lingsire srengenge. Ila zawali temeka lingsire srengenge. Tapi pada waktu srengenge di pertengahan langit ora oleh salat. Nah, kecoba nek dina Jumat. Nek dina Jumat ya boleh salat duha pada waktu beduk waktu istiwa. Tapi salat waktu duha adalah sampai lingsire srengenge. Wal itiyaru utai waktu ikhtiar iku antu sholat nanti sholati apa sholat duha disolati pada mudhi rub inahar indra sabatan liwate seperpate rino. Kala titik wayang bagilan saya liman kuti wong sholat kan sholat sapa man ing sholat duha rakaatan kan rakaat apa sing saya bagi wong sing sholat duha 2 rakaat ayak roa apa yang maca sapa man fi ma dalam rakaat ini pada Fatihah tinggal sabatan ni maca Fatihah maca surat Asy-Syamsi ing surat Asy-Syamsi wa duhaha fil ulain dalam rakaat pertama wa surat duha surat duha fi tsaniyatin dalam rakaat nomor 2 wa in sholala man sholat sapa man ha ing salat duha ban kelan 4 rakaat qara amangka maca sapa man fil akhiratain dalam rakaat loro kang akhir maca surat al-ikhlas ing surat ikhlas loro. Maksudnya surat ikhlas loro itu surat kafirun dan surat kulhu. Surat ikhlas loro itu maksudnya surat al-kafirun dan surat kulhu atau surat ikhlas itu. Yes. Wa minda ayat uang sore lan yen donga sapa wong badhe ing sabadane salat duha biar ada doa iklan iki donga salat duha donga iki Allahumma do Allah ina duha asdune waktu duha iku duha waktu duha panjenengan wal ba'alan bagus iku bagus panjenengan jamalan sedune jamal ya bagus jamal iku bagus panjenengan wal kuwata
lan sedene kekuatan panjenengan wal kudratalan kuwasa iku kuwasa panjenengan wal ismatalan ngreksa iku ismatu kai ngreksa panjenengan. Allah madha Allah ingkang lamun ana rezeki apa rezeki ingsun bisa sama iku ing dalem langit panzil monggo ngedukno panjenengan hu ing rezeki. Wa ingkang lamun ana apa rezeki fil ardi iku dalem bumi fakhrij monggo ngetokno panjenengan hu ing rezeki. Wa ingkang lamun ana apa rezeki ku asiran angel fayasir monggo gampangno panjenengan hu ing rezeki. Wa ingkang lamun ana apa rezeki ku haram fatahir mongko nyucikno panjenengan hu ing rezeki. Wa ingkang lamun ana apa rezeki baidan iku adoh faqarib mongko marekno panjenengan hu ing rezeki. Bi hakiz zaika kelawan hae wektu duha panjenengan wa bekalan baguse panjenengan jamane baguse panjenengan wa kuwate kalan kekuatan panjenengan wa kudratan panjenengan wa ismati kalan ngerasa panjenengan. Atini ma ataita paringa panjenengan ingsun. Ati paring panjenengan ingsun maing perkara ateta kang wis paring panjenengan ibadah kaing perkara panjenengan asal saleh kabeh. Sumaya kula kari ngucap sapa musolli setelah nunggu tahti terus ngucap Rabbi firli wa tub alayya. Rabbi firli ho pangeran ingsun ifirli ngepura panjenengan liman ingsun wa tub lan nampa tobat panjenengan alih ngate ingsun. Innaka sene panjenengan antae panjenengan iku at-tawwabur rahim zat kang akeh nampa tobate ar-rahim tur iku zat kang welas. Oleh diwaca Rabbi firli wa tub alayya sateruse arba'ina kelan 40 marotan apane ambalane au mi'ata marotan to kelawan ping 100 ambalan maca Rabbi firli sateruse iku. Qala wa minalan iku setengah saking nawafil alati la tusrau fil jamaah sholatul istikharati utai salat istikharah. Qala wa tustahabu lan disunatno apa salat istikharah fil umuri ing dalam pira-pira perkara kuliah kabehane umur. Jadi sunat salat istikharah pada waktu akan melakukan perkara semuanya apa saja. Walaupun perkara sing dilakukan itu rupa ibadah. Wa ing kana tekle senajan ana apa umur ku taatan iku taat. Contohnya kalau haji kaya haji wa nakulas padane haji. Dene lunga haji sunat istikharah sik. Wa nakulas padane haji. Nah haji kan mesti apike. Iya mesti apike tapi dilakukan pada tahun ini apik apa ora iku ndak tahu. Jadi istikharah. Jadi haji mesti apike. Tapi dilakukan pada tahun ini itu apik apa ora itu kita ndak tahu. Itu perlu istikharah. Tentang wektune haji iku. Famin nah saiki ya waktu apik daftar. Waktu apik daftar. Nggo salat istikharah, daftar haji. Bawa daftar. Famin sa'adat ibni Adam moko sengasanging bejane ibnu Adam anatur Nabi Adam istikharatullah ta istikharah marang Allah maksudnya amrih kebagusan marang Allah waridhahu lan ridane ibnu Adam bimaklan perkara kodho kang wis mutus sapa Allah Gusti Allah. Jadi termasuk kebagusan bejane ibnu Adam ialah istikharah kepada Allah, amrih kebagusan kepada Allah lan ridane ibnu Adam marang perkara sing telah dikodhok dening Allah. Wayate salat istikharah iku rakaatan iku rakaat angsulane hasil apa rakaatan bi ratibatin kelan salat rawatib wa ghairi lan liyane ratibat. Jadi salat istikharah 2 rakaat. Dan 2 rakaat ini bisa hasil kesunatannya dengan melakukan salat ratibah yaitu salat ba'diyah isya iku 2 rakaat iku wis iso ngasilno salat istikharah utawa liyane ratibah. Ya qra'u maca musolli fil ulain dalam rakaat kang pertama badal Fatihah dan sabatan maca Fatihah maca surat al-kafirin surat kafirun wa fisaniyatin dalam rakaat sani surat al-ikhlas ing surat ikhlas sumayat ukar-kari donga samusolli badai dan sabadane surat istikharah pi ada doa iklan iki donga dungane Allah madha Allah ini sun astakhiru iku amri kebagusan ingsun ka ing panjenengan bil mika kelawan ngilmu panjenengan wa astaghfirulan amri kuwasa ingsun ka ing panjenengan bi kudrati kelawan kudrat kekuasaan panjenengan wa as'alu lan nyuwun ingsun ka ing panjenengan min fadlika saking fadl anugerah panjenengan aladim kang agung. Fa inaka mongko sene panjenengan takdiri kuwasa panjenengan wal abdulan ora kuwasa ingsun. Wa ta'ala mulan ngudaneni panjenengan wal almalan ora ngawuri ingsun. Wa anta utai panjenengan alamul ghuyub. Iku zat kang akeh oleh ngudaneni pira-pira perkara kang gaib. Alamul ghuyub iku zat kang akeh oleh ngudaneni marang pira-pira perkara kang gaib. Allah madha Allah ing talamun ana panjenengan ta'lamu iku mirsani utawa ngudani panjenengan ana dal amro ing sunni perkara. Apa perkara? Apa hajatmu iku tutur dal amro iki. Wa isami lan nutur sapa
wong utawa musolli hajate musolli pada waktu ana hadzal amra iki Allah man ta'ala ana hadzal amra masalan kaji tahun saiki masalan khairun iku luwih bagus li kedue ingsun fi dine dalam agama ingsun dunya lan dunya ingsun wa ukhra lan akhirat ingsun wa akibati amri lan akibati perkara ingsun wa ajili lan enggal-enggale amri wa ajili lan mengko-mengkone amri wa ajili lan mengko-mengkone amri faktur mongko nakdira panjenengan ing adzal amroli marang ingsun wa yasilan gampangno panjenengan ing adzal amroli marang ingsun Allah summa barik kali barokah panjenengan li marang ingsun fi dalam adzal amro wa ing kun talamun ana panjenengan talamu iku ngudaneni utawa mirsani panjenengan ana adzal amro sunne iki perkara apa hajate masalah lunga kaji syaron iku Allah li kedue ingsun fi dine dalam agama ingsun wa dunya ingsun akhra lan akhirat ingsun wa akibati amri lan akibati perkara ingsun ajili wa ajili lan enggal-enggale amri wa ajilan mengko-mengkone amri fasrif mongko nginggokno panjenengan hu ing adzal amro fasrif mongko nginggokno panjenengan hu ing adzal amro anisa ingsun wasrif nilang nginggokno panjenengan ingsun anu sang adzal amro waktu lan nakdira panjenengan li marang ingsun al khara ing perkara kang luwih bagus khaitu kana ing dalem dalam dinggon tinemu apa khair khaitu kana ing dalem dinggon tinemu apa khair summa ardini kari-kari ngridakno panjenengan ingsun bi kelawan khair ya arhamar rahimin. Yes. Wayang tati ulang ngawiti sapa wong sing istikhara mau doa ing donga wayah timulan mukasi sapa wong ing doa oleh donga dipakawiti lan dipungkasi bil hamdi lan muji lillah marang Allah wa sholati lan maca sholawat ala rasulillah ngasih rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zalika utayaftatiku doa wa yahtimuhu bil hamdillah wa sholat ala rasulillah adapun iku tata krama fi jamil adiyati dalam sakabehane pira-pira donga dari semua donga yang dipanjatkan oleh orang itu cara tata kramane dimulai dan dipungkasi karo hamdillah salat ala rasulillah. Setelah ngono setelah donga tadi tumayang dikari-kari terus sapa wong pada zalika dalam sabadane mengkono-mengkono donga 5 terus marang perkara yang syariu kang dadi jembar lau marang sadru apa dadene wong. Jadi setelah donga tadi terus terus iki ya terus melakukan apa sing dimantepi. Dimantepi daftar kaji ya langsung daftar. Dimantepi ora daftar ya aja daftar sik. Lumayan syariful langsung terus senajan orang ngipi apa-apa ana ngipi-ngipine ya delok ipene apa. Wala titik wa isa bulan disunano tikrol istikharati apa bulan baleni istikhara salasan di bulan baleni kelan ping 3 asab anu tok kelan ping 7 wala mina lan iku setengah sangking nawafil alati latu surau al jamaah salatut tasbih uta salat tasbih wa ya uta salat tasbih mujarrabatun salat kang mujarrab wis dicoba mujarrab salat mujarrab liqadil hajat krana kani pira-pira hajat wa mahwis sayati lan busak pira-pira kaelekan nanti mandi jarane salat tasbih salat sing mandi untuk qadul hajat lan untuk mahwis sayat dibusake pira-pira kaelekan dileburi dosa waktu sanu lan disunahno apa salat tasbih kula wakten ing dalam saben-saben waktu kapan wae salat tasbih bisa dilakukan disunatno awan apa dalu terserah ma ada salagine ngeliyani apa waktin au qatil karate pira-pira waktu kang dimakruhno salat kecuali kalau waktu yang makruh untuk salat kayak bar salat asar nah itu waktu makruh untuk digawe salat maka ya jangan salat tasbih setelah salat asar walau yang bagilan saya coba ala yakula apa ento ora sepi alus dua posa minggu ala yakula apa ento ora sepi alus dua posa minggu ora sepi anda saya salat tasbih walau marotan kali senajan seambalan sayujane dalam tempo seminggu iku ora sepi sangka salat tasbih senajan ping pisan wa kaifiyatu ta kaifiyae pertikale salat tasbih ku antu salat yen tadi salat ya salat tasbih arba rakaat kan 4 pira rakaat takulu ngucap sira fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat badal fatihah dalam sabatane maca fatihah wa surat dalam sabatane maca surat sira ngucap subhanallah ing lafal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar oleh maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 15 kelawan ping 15 maratan apane ambalane wa in zita lamun nambahi sira wala haula ing lafal wala haula wala quwata illa billah
Jadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tambahi ngono. Fa hasanun mongko iku bagus. Wa taqulang utab sapa sira. Zalika ing lafal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Fi kullin ing dalam saben-saben suci minaruku sing ruku pada waktu ruku yang ucap tadi. Wal itidali lan ing dalam waktu itidal. Wasujudi lan waktu sujud, wal julusi lan waktu lungguh benama ing antarané sujud loro. Wa badar rafi lan sabadane tangi minasajisane sing sujud kana loro. Yaiku nunggu istirahat. Oleh ngucap kalimat subhanallah alhamdulillah saat terusé pada waktu ruku, pada waktu itidal, pada waktu sujud dan seterusnya asron kelawan ping 10 kelawan ping 10 sing ping 15 iku pada waktu ngadeg setelah maca surat ping 15 asron kelawan ping 10 ke ping 10 fadzalika mongko utawi mengkono khamsa asrata maratan lan asron iku khamsun wasabuna iku 75 tasbihatan apane tasbihane jumlahe ana 75 bacaan tasbih tadi fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat qala wayati lan teko sapa musalli bil azkari kelawan pira-pira zikir al waridati kang tumeka fil arkane ing dalam pira-pira rukun maksudnya subhanallah alhamdulillah iku mau iku adalah azkar al waridah fil arkane dalam pira rukun oleh nekani azkar waridah piye baleni wayati lan teko musalli bil azkar kang pira zikir al waridati kang tumeka fil arkane ing dalam pira rukun iku maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi atau subhana rabbil azim wa bihamdi rabbil fili warhamni ajburni iku adalah zikir sing waridah fil arkan iki ditekani diwaca qabla tasbihiyah dalam sedurunge tasbih salat tasbih salat tasbih iku subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah ibadah terus diwaca dungane tiap-tiap rukun sik terus baru maca tasbih subhanallah alhamdulillah saat terusé wa insya lamun lali sapa musolli antasbihi ruknen saking tasbih rukun suci atau mengko nekani sapa musolli bi kelawan tasbih ruknen fil ladzi ing dalam rukun ba'dahu dalam sabatane ruknen. Jadi pada waktu ruku pada waktu ngajak lali tidak membaca tasbih ping pira mau 15. Ora maca subhanallah alhamdulillah wallahu akbar ping 15 lali. Maka bacaan tasbih ping 15 iki waca pada waktu ruku. Selain waktu ruku itu juga maca tasbih ruku ya maca tasbih ngadeg bila tiba jauh. Jadi berarti ya ping 20. Menapa ngadani jo. Ngadani tasbih ngadeg. Kejaba lali tasbih ruku ping 10 lali. Maka pada waktu itidal iki ora usah maca tasbih ruku dan tasbih itidal ya waca tasbih itidal saja. Tasbih ruku gak usah diwaca. Waca pada waktu sujud soalnya itidal iku rukun sing cendhek. Rukun sing cendhek dadi diwaca tasbih ruku sing lupa tadi diwaca pada waktu sujud. Itu juga lali pada waktu sujud maca tasbih sujud ping 10. Maka diwaca pada sujud yang kedua tidak pada waktu julus bena sajdata ini. Julus bena sajdata ini ya hanya maca tasbih julus bena sajdata ini ping 10. Jangan ditambahi tasbih yang dilupakan pada sujud yang pertama. Soalnya julus bena sajdata ini ku rukun sing cendhek. Qala wal aula utekali utama liman kedhe wong. Jadi filati dalam rukun badhe indah sabatane ruknin. Wal aula utekali utama liman kedhe wong isolikan salat sapa manha ing salat tasbih naran dalam waktu rino. Utekali utama bagi wong sing melakukan salat tasbih pada waktu rino wasulai ku nyambung salat tasbih bitaslimatin wa kita kelawan sak salaman kang sepisan dari 4 rakaat 1 kali salaman. Iku sing aula nek dilakukan pada waktu rino. Waliman lan kedhe wong isoli kang salat sapa manha ing salat tasbih layalan ing dalem waktu dalu al aula iku fasluha iku misah salat tasbih rakaat ini kelan rakaat dadi rakaat salam
nek salat tasbih pada waktu malam. Qala wa yaqra ento maca sapa musolli fi ing dalam salat tasbih al-hakum ing surat al-hakum wal asr lan salat asr iku pada rakaat saat pertama dan kedua setelah Fatihah. Wal kafirun lan maca surat kafirun wal ikhlas lan surat ikhlas pada rakaat ketiga dan keempat. Oleh maca surat al-hakum dan seterusnya fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat fi suratin kelawan surat fi suratin kelawan surat. Qala rahimahullah taala wa yaqul mutasam musolli qabla salami dalam sunai salam wa obata atau sabatani salam. Sebelum salam atau setelah salam musolli salat tasbih tadi apa yaqul ngucap apa? Allahumma ing donga Allahumma. Allahumma do Allah ini sunai asali kunyone sun kaya panjenengan taufik wal huda ing taufik ali pitutur amal ali yakin lan pira-pira ngamal ali yakin wa munasahata ahli taubati lan nasihati ahli tobat wa azma ali sablan azame ali sabar wa jidda ahli khusyati lan nemen-nemen ahli wedi wa talaba ahli rohbati lan nupriye ahli seneng wa ta'abuda ahli warai lan ibadah ahli wirai wa irfana ahli ilmi lan ma'rifate ahli ilmu kata akhofaka sehingga wedi ingsun kae panjenengan Allah madha Allah ini sun asal nyuwun ingsun kae panjenengan makhofatan ing wedi tah juzuni kang ngaling-alingi apa makhofane ingsun ngaling-alingi an ma'asika sing pira-pira maksiat marang panjenengan kata amal sing nglakoni ingsun bitaat kelan taat marang panjenengan ingsun nglakoni amalan ing amal astahiq kang hak sapa ingsun bi iklan amal ridho kang ridho panjenengan wa hatta unasihaka lan singgo nasihat ingsun kae panjenengan bitobat iklan tobat khaufan krana wedi mingkase panjenengan wa hatta ukhlisa lan singgo murnekno ingsun laka marang panjenengan nasihat kuban krana seneng laka marang panjenengan wa hatta tawakkal singgo tawakal ingsun aling ngasih panjenengan fil umur dalam perkara kuliah kabeh umur husnadzonin kelawan bagusnya nyono bika kelawan panjenengan subhana khaliqin nur kelan mau suci dat kang gawe nur Rabbana hu pangeran kita atmi mungkin nyempurna panjenengan marang kita nuruna ing nur kita wa filan ngepura panjenengan marang kita inaka sing panjenengan antae panjenengan iku As-Samiul Alim ila akhiri sampai akhir ayat ayat Rabbana atmi lana nuruna sak teruse wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam qala wa minha lan iku setengah saking salat nawafil lan iku setengah saking nawafil alati la tusra'u fil jamaah wa min setengah saking nawafil alati la tusra'u fil jamaah salatul hajat utai salat hajat rawajita sahabat Tirmidzi an Tirmidzi an Abdillah sayyid sahabat Abdillah bin Abi Aufa qala do Abdillah qala do sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sabane wong kana iku ana iku lahu iku iman ilallah marang Allah hajatan apa hajat. Karena siapa yang punya hajat kepada Allah, au ila ahadin utawa marang wong suci Bani Adam sange Bani Adam, utawa duwe hajat kepada salah satu manusa Bani Adam, maka fal yatawaddu maka baca wudu sapa man. Wal yusilan baca bagusana sapa man al wudu ing wudu kanthi apik. Terus salat. Sumali salikar kari baca salat sapa man rakaat kan rakaat. Sumali yusni kari-kari ngelem sapa man ngelem Allah ing asih Allah. Sumali singkar kari becik ngelem sapa man Allah ngasih Allah wali sholli maca sholawat sapa man ala nabi ngasih kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumali akal kari becik ngucap sapa man ngucap la ilaha illallah al halimul karim al halimul zat kang aris al karimul zat kang lomo subhanallah rabbil arsyil azim rabbil arsy kelawan pangerane aras rabbil arsy rupane pangerane aras rabbil arsy rupane pangerane aras al azim ngaku Allahul Halimul Karim utai Allah Al-Halim Alhamdulillah Al-Halim La ilaha illallah Al-Halimul Karim Subhanallah Rabbil Arsyil Azim Alhamdulillah utai sekali puji kula kagane Allah Rabbil Alamin kang mengirani alam kabeh as'alu nyuwun ingsun kae panjenengan mujibati rahmatika ing pira-pira perkara kang jalari rahmat panjenengan mujibati rahmatika ing pira-pira perkara kang jalari rahmat panjenengan wa sa imam maghfiratika lan pira-pira tetepe pira-pira tetepe maghfirah panjenengan wal ghanimata lan jarah mingkuli piring saya sekabane kebagusan wassalamata lan selamat mingkuli piring saya sekabane dosa la tada ampun ninggal panjenengan la tada ampun ninggal panjenengan li kedue ingsun dapan ing dosa
illa ghafarta kejaba ngepura panjenengan ing dzamban wala hamman lan ora susah illa farasa kejaba ngilangno utawa jembarno panjenengan utawa ngilangan panjenengan ing hamman wala hajatan lan ora ninggal ing hajat hiya kang utek hajat laka ridon hiya kang utek hajat laka ridon laka kedue panjenengan ridon iku ridho ya hajat sing panjenengan ridani Mas illa qadaita kejaba nekani panjenengan ing hajat ya arhamar rahimin wa minha lan iku setengah saking nawafil allati la tusra'u al jamaah salatu taubati utai salat tobat rawajita sahabat Abu Daud wa Nasai Nabi Bakrin saing sahabat Bakar Siddiq ani Nabi sing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh kanjeng Nabi ma min rajulin ora ana ute wong lanang yudnibu kang nglakoni dosa sapa rajul zamban ing dosa suci sumayakum kar-kari ngadeg sapa rajul fayatataharu mongko sesuci sapa rajul summa yusolli kar-kari salat sapa rajul rakaataini kelan rakaat summa yastaghfir kar-kari nyuwun ngapura sapa rajul Allah ing Allah mamin rajulin ora ana te wong lanang sing nglakoni dosa terus ngadeg sesuci salat rakaat maca istighfar illa ghafara iku kejaba ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu marang rajul sumakala akar kali maca sapa musolli sing salat tobat mau maca hadil ayat ing ayat walladzina rupane ayat walladzina idza fa'alu fahsyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah walladzina wong akeh idza fa'alu kan nalikane agawe sapa ladzina fahsyatan perkara kang Allah aw zalamu utawa zalim sapa ladzina anfusahum pura-pura wa ladzina zakaru mongko zikir sapa ladzina zikir Allah ing Allah fastaghfiru mongko nyuwun ngapura sapa ladzina li dzunubi marang pira-pira dosa ladzina wa man utai sapa ya firing ngapura sapa man adunuba ing pira-pira dosa illallah saliyane Allah utawa kejaba Allah dadi ora ana sing ngapura dosa kejaba Allah illallah kejaba Allah surat Ali Imran faidatun ayati faidatun rawa cerita sapa Abu Hurairah sahabat Abu Hurairah anu ali Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh Nabi idza kharajta nalikane metu sira Abu Hurairah insyaallah nek kowe metu mimazilika sing omah sira fasali mongko salat sira rakaat ini kelan rakaat dadi kowe nek ape lunga meninggalkan rumah maka sebelum metu dari rumah kowe salat sik ning omah 2 rakaat ya menaani ingkang nyegah rakaat ini kae sira makhrajas su'i ing panggonan metune Allah dadi iso nyelametno dari keelekan faedah rakaatani sebelum metu saka omah iki wa idza dakhalta nalikane manjing sira manzilaka ing omah sira kudu juga kamu datang dari lunga teko ning omah fasali mongko salat sira rakaat ini kan rakaat yang menaani ka nyegah rakaat ini kan sira matqalasu ing panggonan manjing keelekan zakaron utur sapa Imam Ghazali hu ing hadis pilih kiai dan kitab ihya faidatun ayati faidatun utai kana faidah al afdalu tekali utama iku fi'lu hadhi nawafili iku nglakoni ikilah pira-pira salat sunat alati kang latu sira kang ora disyariatno fiya ing dalam hadhi nawafil apa jamaatu apa berjamaah sing afdal melakukan salat sunat yang tidak disyariatno untuk berjamaah adalah di rumah sing afdal dilakoni ning omah al afdalu tekali utama iku fi'lu hadhi nawafil sateruse dilakoni fil buyuti dalam pira-pira omah wa isasna dijabana salat duha apa salat duha wa rakaatul ikrami lan salat rakaat ikram wal istikharati lan salat istikharah iki dikecualikan senajan ini salat yang tidak disertai jamaah maka sing afdal dilakukan di masjid wa kadza an-nawafil wa kadza kaitine salat duha rakaatul ikram wal istikharah an-nawafil utai pira-pira salat sunat alati kang tusyra'u kang disyariatno fi indal nawafil al jamaah atau berjamaah. Salat sunat yang disyariatno untuk berjamaah maka fa fil masjid mongko indal masjid afdalu iku utama dilakoni masjid afdal wallahu a'lam. Faidatun ayati faidatun yang bagi sayukjo. Bisa kita akhirat kedhe wong kang ngambah dalan akhirat. Sayukjo kedhe wong sing ngambah dalan akhirat. Apa sing sayukjo ayu solia
yen to salat sapa salik rakaataini ayu sholli apa itu salat sapa salik rakaataini rakaat idza tafaat oleh salat nalikane wis munggah asyam sapa srengenge qadra rugen kan kira-kira satu mbak menurut pandangan mata. Yanui kali niat sapa salik biar kelawan salat rakaataini niat salat al-isyraq ing salat isyraq wa taubati lan salat tobat wal istikharati lan salat istikharah wa qadhul hajat lan salat qadhul hajat nekani hajat niate salat rakaat ketika srengenge munggah kira-kira satu mbak. Wal hifdzu lan niat ing reksa wal hifdzu lan ing direksa ngono ya. Wal hifdzu lan niat ing direksa fi jamil umuri dalam sakabehane pira perkara direksa min jami isyuri sakabehane pira-pira kaelekan dini dalam agama lan dunya wal akhirat lan akhirat. Wa idza salama nalikane salam sapa salik wis selesai salat rakaat. Wa idza salama nalikane wis salam sapa salik yati mongko nekani sapa salik bidal istigharati lan doa istikharah terus maca donga istikharah tadi. Afada wa keterangan hu ing yang bagi. Afada wa keterangan hu yang bagi disakitul akhirah sapa Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas. Nafa'a muga-muga paling manfaat sapa Allah Gusti Allah bi kelawan Imam Ahmad. Ola lagi semusani utai bagian sena meluru iku anawafilu pura-pura salat sunat alatikan tu syurukan di syariat nafian dalam nawafil. Alatikan tu syurukan di syariat nafian dalam nawafil opal jamaah atau berjamaah. Waya utawi nawafil alat itu syurukan fil jamaah. Afdol ikuli utama mimma tinimbang nawafil. Latu syurukan orang di syariat nafian fihi dalam mimma tinimbang nawafil. Timbang sholat sunat latu syurukan orang di syariat nafian dalam al jamaah atau berjamaah. Wa afdalu wa utali utamane nawafil alat itu surau fil jamaah iku sholatul idain iku sholat riyaya loro. Setelah ngono tumal kusufi kari-kari sholat grono wal khusufi lan grono khusuf grono srengenge khusuf gerhana bulan tumal kusuf kari-kari grono srengenge wal khusufi lan grono bulan tumal istisqa kari-kari sholat istisqa sumat tarawih kari-kari sholat tarawih. Ola sholatul idaini utai kemertelan sholat riya loro. Wa amma sholatul idain ana pun utai sholat riya loro fa iya mongko iku utai sholatul idain iku sunatun iku sunat muakkadatun kang dikukuhno. Wa qila diucapno fardhu kifayatin iku fardhu kifayah sing arani fardhu kifayah sholat idain. Wa waktuha utai waktune sholatul idain iku ma perkara bena tulisan sika indal antara metune srengenge wa zawali lan lingsir. Dadi senajan urung munggah sak tumbak wis kena salat id. Bayana tulisan sudah zawal. Wa zawal lan lingsir srengenge. Wa isabulan disunatno. Wa isabulan disunatno ta'jilu salatil adha. Apa nginggalno salat Idul Adha. Wa isabulan disunatno ta'jilu salatil adha apa nginggalno salat Idul Adha. Wal imsakulan ngeker ora mangan sik. Ora ngombe qoblai dalam sedurunge salat Idul Adha. Wa ta'khiru sholatil fitri lan disunat ngakhirna salat Idul Fitri. Wal fitru lan disunatno fitru. Wallahu taala kebalikane imsak iku. Wal fitru lan fitru moka qabla dalam sedurunge salatul fitri. Jadi salat Idul Adha sunat dienggalno, disegerakan begitu masuk waktu langsung salat. Dan sebelum sholat disunati tidak usah mangan sik. Jadi supaya waktune kurban itu cek longgar. Sedangkan sholat Idul Fitri sunat diundur waktune dan sebelum sholat Fitri mangan sik sunate. Jadi supaya waktune zakat fitrah ya longgar. Waktune zakat fitrah supaya longgar. Qala wa kaifiyatu utai partikeli sholatul idain iku antu sholatin rati sholati apa sholatul idain rakaat ini kelan rakaat. Yukabiru takbir sa musalli fil ulain dalam rakaat kang pertama batal iftitah dalam sabatane donga iftitah. Wa qabla ta'awudz lan sedurunge maca ta'awudz takbir pada rakaat pertama sab'an kelan ping 7. Wa fi saniyatilan ing dalam rakaat kang nomor 2 qabla qiraatin dalam sedurunge maca Fatihah takbir ing dalam rakaat kang kaping 7 sebelum maca Fatihah khamsan takbir kelan ping 5 rafian kali ngangkat ya ing tangan loro ning musolli ma'akul takbiratin serta saben-saben takbiran.
Qala wa isana disunan apa ya kula ento ngucap musalli bena kuli takbirataini dalam antara saben-saben rong takbiran. Ngucap subhanallah ing lafaz subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Oleh ngucap subhanallah ila kiri seron kelawan alon-alon. Wa yaqra ento maca musalli fi rakaatul ula dalam rakaat kang pertama. Ba'dal Fatihah dan saben Fatihah maca surat Qaf ing surat Qaf. Aw sabih kuto surat sabih isma rabbikal a'la. Ofisanya tindak rokasani surat Iqtarabat ing surat Iqtarabat awal ataka atau surat Al-Ataka dzul ghasyiyah. Qala wa ayatu balan itu khutbah al-imam sabu imam badain dalam sabatane salatul iden. Khutbah tani khutbah kelawan ping loro. Yukabiru maca takbir sabu imam fi awal ulai dalam kawitane khutbah pertama maca takbir tis'an kelawan ping 9. Wa walisane atilan dalam kawitane takbir khutbah ya baleni. Yukabiru maca takbir sabu imam fi awal ulai dalam kawitane khutbah kang pertama. Fi awal ulai dalam kawitane khutbah pertama oleh takbir tis'an kelawan ping 9. Wa walisane dilain dalam kawitane khutbah kang nomor loro takbir sab'an kan ping 7. Qala wa yatakadulan sunat muakkad apa tazayyunu apa pepaes maca pepaes wa tatayibulan nganggo wangi oleh pepaes lan nganggo wangi sunat muakkad yaumal idi oleh tatayyub lan tazayyun yaumal idi dalam dina raya. Wa yubakkiru lan sunat ento meruput sapa wong ilal musalla marang panggonan salat dari teko awal waktu ke panggonan salat id iku. Wa yadzabalan budalan sapa wong ilahi marang musalla masyian kali mlaku sikil mukabiron kali maca takbir. Qala wasiqatu takbiri uta sigote takbir iku Allahu akbar lafal Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahil hamdu. Allahu akbar kabira walhamdu uta sing puji lillahi kagone Allah kathirun kambing akeh. Subhanallah kelawan nyucikna Allah bukratan ing dalem wektu esuk wa asil wektu sore. La ilaha illallah wahdahu kali sijine Allah, sedekah teman sapa Allah, wa ta'u ing janjine Allah, wa nasara lan nulungi sapa Allah, abdau ing kalane Allah, wa azza lan mulyana sapa Allah, utawa menangno sapa Allah utawa mulyana sapa Allah jundau ing bolone Allah. Wa azama lan layakna sapa Allah, al azaba ing boro balane musuh, al azaba ing boro balane musuh wa ta'u kali sijine Allah, la ilaha illallah, wala na'budu lan orang ibadah kita illa iya kejaba ing Allah. Mukhlisina kali biro-biro kang murnekno lahu marang Allah adine agama walau karihal kafirun kali senajan sengit sapa biro-biro kafir. Allahumma do Allah sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ngasih biro-biro keluarga nih Gusti kita Nabi Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad ngasih biro-biro garwane Gusti kita Muhammadin rubana Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad ngasih biro-biro sahabat Gusti kita Nabi Muhammad wa ala ansori sayyidina Muhammad ngatasi biro-biro sing nulungi Gusti kita rupane Muhammad wala dzurriyyati sayyidina Muhammad ing atase anak turune Gusti kita Muhammad rupane Muhammad wasallim lan mugi paring keselamatan panjenengan tasliman kelawan keselamatan katiron kang akeh salatu